Ayo. Amuk Suramarata Jayamarata. Bisma. Begawan Bisma. Kowe mungsuh putra Wirata tak ajar lah kok malah teka kowe ora mapan ana ning Tegal Kurukshetra karepmu piye? Kurawa senopatimu wong ringkih, senopatimu wong jiring getih Wediwati. Senopatimu wong weden ora wani ngadepi anak Wirata sing keroyokan. Mati aku. Ayo. Amuk Suramarata Jayamarata. Kurawa. Tekano kene mungsuh anak Wirata. Bisma, aja minggat. Aja minggat. Kakang Mas Utara. Kakang Mas Utara. Kakang Mas lakon teka sing andika sampun kapupuh ing rana Madyalaga dening mabaratan. Kamangka niat kula lan niat panjenengan menika namung badhe males budinipun para Pandhawa. Kakang Mas sampun ngantos kula dipun tilar, sampun ngantos kula ijen wonten ing mabaratan. Bisma, aja kaya wong jiring getih wedi mati. Anak Wirata durung entek. Anak Wirata isih kukuh. Mati aku. Kamu ping rana Madyalaga Satrunggalih. Sang Raden Utara Raden Warajaka nalika semantring mlajar saking tebyan gesang kula Petruk. Lah kok dadi kaya ngene iki lha kok piye to? Pak iki piye Pak? Dirokti Petruk nggih. Ayo minggir, jaluk dalan, minggir. Ya pancen mangkono, pancen niku ingkang kula angka. Jalaranipun punapa teka kula adreng ngawontenaken perang gedhe menika. Kula menika namung kepengin kage nyumurupi Pandhawa 5 cacahing glasah ngatang-atang dadi bana. Sing kula tenteni niku mung piandel. Sartane temandang karya para pinisepuh sing wau dosaku sabiyantu karo Duryudana. Ning nyatane apa? Ora ana temangane babar pisan, ora guna Duryudana ngopeni wong tuwek-tuwek kaya ngono kuwi. Yayi Prabu, kula aturi sareh, Yayi. Wingis katon lerang landhep ing Trisula netra marakata ler kabaran Kakang Adiwati Karna minggah wonten ing Praja Negari Ngastina wonten wigatos napa? Amit pasang kali mantabi Yayi Prabu.
Nuwun sewu. Kula midhanget pirembagan capet-capet kula mireng. Saking sak ngandhaping sitinggil binaturata kula wau antawisipun Paduka Yayi Prabu Duryudana ingkang nyuwun dawuh iga partikel pamrayogi dumateng para sesepuh. Nuwun sewu. Miturut pamanggihipun ingkang raka ing Ngawangga kok badhe mboten wonten prayoganipun. Liripun kados pundi? Badhe mboten wonten prayoganipun menika tegesipun samangke kula nggadahi go partikel bilih para pinisepuh ingkang sami ngendika menika mboten wonten kasunyatanipun lan mboten wonten ginanipun. Jalaranipun menapa? Cobi to. Menawi kula matur kasunyatan ingkang estu Paduka piyambak nyumurupi kasunyatan menika tartentu ugi badhe sarujuk dumateng aturipun ingkang raka ing Ngawangga. Cobi kula aturi menggalih. Para sesepuh ingkang sami rawuh ingkang sami lenggah wonten Praja Negari Ngastina. Ing awalipun antawisipun wonten ing wanci saderengipun perang ageng menika lumadi. Para sesepuh pengin nyengkuyung sartanipun badhe sak biyantu marang bata repotipun para Satakura anggenipun badhe nglampahi perang ageng Bratayuda. Ning kasunyatanipun malah ngendondoni manahipun Paduka Yayi Prabu Duryudana. Leres. Panjen mekaten. Lah menika nuwun sewu. Sayekti para pinisepuh, para sesepuh, para pundhen ingkang sami lenggah wonten Praja Negari Ngastina menika sejatosipun namung ngeman. Ngeman dumateng kekadangan, ngeman dumateng kawontenan. Nanging ing antawisipun samanggih Eyang Bisma lan sedaya para sepuh ingkang mapan wonten negari Ngastina menika badhe sak biyantu wonten repotipun ingkang rayipun Duryudana. Lho la iya ning mengke riyen. Para sesepuh para pundhen menika namung ngeman dumateng kekadangan. Ngeman dumateng bandha donya arep titele Brahmana. Nanging yen to anggone kepengin ngurungake perang Bratayuda kuwi ngeman nglawan kekadangan menika teges tasih Brahmana ingkang nggadahi penggalih babakan kadonyan. Salajengipun Cobi to, para pundhen menika ingkang dipun damel piandel sing dienggo garan menika rak mung perkara anggenipun ngeman dumateng Trah Barata, ngeman dumateng para Pandhawa lan Kurawa. Nanging nuwun sewu sejatosipun menika para sesepuh ngendika kados mekaten menika namung nutupi dumateng lorekipun, namung nutupi dumateng karingkianipun lho Yayi. Awit nuwun sewu, para sesepuh menika menawi badhe tumengkar karya, badhe temandang maju wonten ing pabaratan Tegal Kurukasetra. Kadosta Eyang Bisma, kadosta Rama Prabu Mandaraka lan Bapa Wrembandurna. Menika menawi badhe maju wonten ing pabaratan, raganipun sampun sepuh. Kadigdayanipun menika sampun suda, sampun benten kaliyan nalikanipun taksih mudha rumiyin karna cangkemmu menengohe. Jalanan sekertaning bawana iblis lanat. Nek kowe ming sak pejago ngadu arep karo Ratu Mandaraka, kowe ngoman-oman dapurku ora apa-apa karena ning gandeng iki ngembet marang kanan sak negara Ngastina. Sing gedhe pangapuramu yen to aku ora kowe ngempetmu bal-babaling kanepsonku. Kanjeng Rama Prabu Mandaraka badhe nyangkal aturipun ingkang putra ing Ngawangga. Nggih. Paduka mboten badhe narimaken menapa ingkang sampun kula aturaken. Nuwun sewu lho Rama Prabu. Ingkang kula aturaken menika kasunyatan napa wontenipun mboten kula tambah-tambahi, mboten kula kurang-kurangi. Iya, menengo. Aku tak omong sik. Aja sak geleme dhewe. Aku ngerti nek kowe iki pinter, aku ngerti nek kowe iki wong sing
duweni kapinteran linuwih tinimbang liya-liyane. Jalaran anakku mantu ing ngawangga kuwi pancen mantuku sing paling tuwa dhewe pikire. Rak yo ngono to. Iya. Mbok menawi mawon mekaten. Lah yo. Ning ngene Karna, pintermu kuwi ora mbok nggunakake srana kabecikan ning pintermu kuwi mung tok nggo minteri malang sak pepadane. Jalaran kowe ning kene nek kowe ngelek-elek karo wong tuamu, karo maratuwamu ing Mandaraka ora dadi ngopo, ning kowe wis ngembet asmane wa Penemban Bisma Ketal Kondo. Yen to sing mbok elek-elek ki mung aku ora dadi ngopo, aku ikhlas nilala gawa lahir lan batin. Nanging sing to elek-elek ki pepundhenmu dhewe. Kamangka kuwi dadi pujangganing negara Ngastina. Kowe uga ngelek-elek karo Begawan Durna. Kamangka Begawan Durna kuwi dadi gurune Pandhawa, Begawan Durna kuwi ya dadi gurune Kurawa. Lah kowe iki ya dadi murite Begawan Durna. Lah kok kowe ngelek-elek karo gurumu dhewe terus karepmu kepiye? Karepmu terus kepiye? Ana kanan kaya ngene kowe jare derajatmu senopati kalungguhanmu ning kene iki senopati sing panggaweanmu nentremke kanan praja negara Ngastina. Lah kok ora ana nyatane kowe malah nyucuh, malah ngluputke karo sing tuwa-tuwa. Kamangka rak wong tuwa-tuwa kuwi rak pantese rak mung menehi pituduh, menehi pitutur. Sartane menehi ular-ular dawuh karo sing luwih enom. Kowe sing luwih enom kuwi sing ngecake panggaweane. Ora kok malah kaya ngono. Nggih, Putu Prabu lan anak Prabu kula aturi sare. Tak kira nek mung kanggo padudon. Kamangka iki kahanan perang gedhe kaya ngene. Ana ing Tegal Kuru Kasitra wis wiwit padha gegempuran perang. Surak Mauran Manengker gumuruh wis diwiwiti dening para wadyabala Kurawa apa dene saka negara Ngamarata. Putu Prabu Duryudana wonten paring dawuh Kanjeng Hyang Bisma. Tinimbangane iki mengko mung dadi daredah. Sing perang dudu Pandhawa karo Kurawa nanging sing perang mung malah pujanggane Kurawa dhewe. Wis ya nggir padudon dipunggel semene wae. Lajeng kersanipun Kanjeng Hyang ing Ngetal Kondo kados pundi? Seksenana Putu Prabu lan anak Prabu ing Mandaraka apa dene Begawan Durna lan kabeh wae ingkang padha lungguh ana ing kene. Seksenana kalamunta dina iki pun yang njaluk dipalilahi Putu Prabu Duryudana. Pun yang madeg senopati, madeg suraning driya, nerabasing para Pandhawa nggih. Jagat pangestunggal larang ngaten tinimbangane mangke mung saya kendhu otot bebayune Duryudana meraih ngaten pancen estu temangkan karyanipun para sepuh para pepundhen wonten negari Ngastina saged kula gemi lan saged kula pitados. Ya marata diake seksenana wektu dina iki aku njaluk wadyabala sak cukupe supayane budal ana ing Tegal Kuru Kasitra nanging tak jaluk wadyabala ingkang pune yang kanthi mau aja ana nganti ingkang padha temandang yen to durung nyumurupi sepisan gumlundhunge mestakane Begawan Bisma ping pindhone aja pati-pati ana wadyabala ingkang budal yen to durung bisa ngalahke Anggara Prabu ing Mandaraka apa dene Begawan Durna sabab aku njaluk
Durna kelawan anak Prabu ing Mandaraka dadi sena pengapiting Sang Begawan Bisma. Nggih. Semanten ugi kula Yayi Prabu. Kula mboten badhe temangkar karya, mboten badhe temandang, mboten badhe majeng wonten ing Mahabharatan. Menawi dereng nyumurupi ketemper yudanipun Kanjeng Hyang Bisma, Karna. Cangkemmu kon meneng kok ora iso. Wis nggih, wis. Sing sareh ora dadi ngopo. Wah nuwun sewu. Kula menika ngeman menawi tiyang sepuh kados Paduka dipun uman-uman kalian bayi wingi sore kados ngaten. Kowe iki anggepe kepiye? Dumeh nome kok terus ngangah-angah. Nama kowe ampu, kowe pinter, kowe ora bakal wani mateni karo maratuwamu. Kaya aku iki lho. Maratuwaku dhewe tak pedhang cengele. Rumangsamu apa? Sampun kantos wonten padudon malih. Ingkang kula suwun. Kula namung kepengin nyawang kados pundi kridhanipun Hyang Bisma. Yen mangkono wektu dina iki tak jaluk pangestune Putu Prabu. Pun yang bakal budal manjing ning Tegal Kurkasit ana basik para Pandhawa nggih. Nderekaken Kanjeng Hyang sembah kula.
Parang campo sang yo ngatali lerna det weloting kota Danyewangkung mangun sang niti benjang sang aji micil Padi nyongat tali wuwus Angger Prabu Mandaraka ngendhek kelawan lakuku ana apa? Manggirian penemban. Saderengipun para sata Kurawa bidhal wonten ing Tegal Kurukasetra, kula menika badhe nyuwun priksa. Nyuwun priksa babakan apa? Manggirian. Sejatosipun ingkang apik menika ingkang pundi? Lho, tegese antawisipun Kurawa kalian para Pandhawa menika ingkang sae Pandhawa menapa ingkang sae menika Kurawa. Lho sik. Teka Angger Prabu duweni panemu ingkang kaya mangkono sababe apa? Lho mangke riyen. Pandhawa menika kondang satriya ketetekanti suci pepayung budi rahayu. Pandhawa menika kondang menawi Pandhawa menika man. Iya sik. Citraksi ngisro ae. Piye sengguni? Mboten. Pandhawa kuwi kondang satra ingkang jujur, satra ingkang ora tau tumindak dosa. Lah Kurawa menika saben-saben dintenipun wontenipun namung royal nguja marang mobal babal ingkang nepsun. Lah wonten perang Bratayuda sak mangke sinten ingkang badhe manggih pejah ingkang utama? Mengko dhisik nggih ngene tak jarawani. Perang gedhe Bratayuda kuwi dudu kok perang ampyak awur-awur, dudu kok perang ingkang ngrebutake derajat pangkat kalungguhan bondo donya lan sak manunggalane. Nanging perang gedhe Bratayuda kuwi pancen wis dadi kewajiban lan wis dadi kodrating jagat. Sing duwe gawe perang Bratayuda kuwi sing duwe gawe dudu Pandhawa lan Kurawa. Nanging iki jangkaning jagat. Teges ning perang gedhe Bratayuda mengko iki wis ora ngrembug babakan nista madya lan utama wis ora kanggo. Nanging bakune jroning perang gedhe Bratayuda kuwi anane mung sapa sing utang kudu nyaur, sapa sing nyilih kudu nganggo, sapa sing gawe bakal nganggo. Lan sapa sing nandur kudu ngunduh. Mula kang saka kuwi ndak kira putu anak Prabu Mandaraka dhewe ora bakal keweran babakan perang gedhe Bratayuda, ndak kira wis iso mangerteni. Nalendra mbek marwa sing sang katri gumulung pangrembak ing wadya. Walah. Menawi ngaten badhe wonten lampah ingkang ageng. Lah nggih ta nggih. Perang ageng menika mboten ngawur tatananipun. Ya, mula kang saka kuwi sengkuni kula wonten paring dawuh penemban. Marata diage ketapna para wadyabala saka negara Ngastina sak cukupe. Para satakura kinen maju ning Tegal Kurukasetra. Inggih, nyuwun pamit madal wasilan. Sikra bidal lumamaan pirama.
Yo. La. Budal Tegal Kurung Asito. Ayo budal. Lah. Pambukaning warana taleng saking Mendak alun tata trapsilanira ngajamaken astanira kalih astanira
manira kalih pisan yen ngandika magawe pronto yen ngandika magawe pronto ya jagat pangestu para wayahku Bathara jagat Dara jletheng kakangku apa Arjuna kula wonten paringat dawuh Koko Prabu ngendhek kelawan lampah kula lanjeng ngandika paduka Kanjeng Koko Prabu anggenipun badhe nyumurupi kridaning para wadyabala saking negari ing Amarta mengsah Senopati negari Ngastina inggih menika Poneyang Bisma ing ngetal kandha teka samangke Kanjeng Koko Prabu ngendhek lawan lampahipun ingkang rayi sakloron wonten paring dawuh punapa Kanjeng Koko Prabu Jletheng kakangku yuh ana paring dawuh apa teka samangka lakune Arjuna lan Werkudara mandheg ning tengah dalan kok singke to Arjuna kula wonten paring dawuh ndak sawang wiwit sira Yayi budal saka negara Kamarta ana ing satengahing glanggung pun kakang nyumurupi cahyamu kok kaya wong ingkang duweni rasa tidha-tidha cahyamu kok pindhane kaya wong duweni rasa mangu-mangu apa gelo atimu Dimas nun mangke Koko Prabu sayektosipun ingkang rayi menika boten gadhahi raos punapa-punapa jalaran kula sampun saged nampi kodrating jagat bilih para Pandhawa kedah nglampahi perang gedhe menika kowe aja ngapusi karo Ratu Ndarawati lho mboten kula menika jujur kula matur menapa wontenipun jalaran kula menika namung samapta ing gati saweging diri jalaran para Jawata sampun paring kodrat dumateng para Pandhawa bilih kedah nglampahi perang gedhe Bratayuda. Kowe arep ngapusi karo Ratu Ndarawati ya ora dadi ngopo. Ning nek iki mengko janji para Pandhawa ketemper yudane nggone mungsuh kelawan Senopati ning negara Ngastina ya kuwi ora iku jaba mung Hyang Bisma aja nyalahke pun Kakang lho. Kamangka pun Kakang iki dadi pujanggane para Pandhawa. Kurawa kae uga duweni pujangga ingkang aran Patih Sengkuni. Lah Sengkunine Pandhawa ki ya pun Kakang iki. Mula mengko nek ana perkara apa-apa aja ngasi ngluputke karo aku. Aku gah melu-melu perkarane. Inggih Koko Prabu kula kemareng badhe bloko. Lah rak ngono rak ya kepenak. Inggih. Sejatosipun kula nyuwun sewu. Babakan perang ageng Bratayuda ingkang badhe kelampan menika sareng kula penggalih, sareng kula pitang, kula gelar lan kula gulung. Ning atasipun para Pandhawa mriku namung kepengin badhe pados kamulyan tuwin kamenangan. Inggih menika menawi para Pandhawa menang badhe ngukum negari Ngastina. Nanging kenging napa mawi kedah mawi ancik-ancik dhateng para pundhen. Kadosta Kanjeng Hyang Bisma ngetal kandha. Bapa Penemban Durna lan para pepundhen sakmangki langkung-langkung para Sata Kurawa mriku taksih kadang para Pandhawa. Duh Koko Prabu menawi ngantos kados mekaten lampanipun lan kawontenanipun anggenipun para Pandhawa nglampahi perang ageng Bratayuda menika sakmangke ketingal anggenipun kejem
ketingal anggenipun wengis, anggenipun murka ngangsa kepingin badhe gayuh kamukten negari Ngastina. Samangke Koko Prabu menawi langkung prayogi kula nyuwun perang Bratayuda dipun wurungaken kemawon Koko Prabu. Kakyat risang kapirang urinangkul kinembet kempet dosa ngreptaning bawono. Walah dalah Arjuna wonten paringan dawuh dadi kaya mangkono. Dadi sing mbok ajab saben wanci babakan perang gedhe Bratayuda iki kowe mung ngarep ngiyup sartane mung ngarep ngukup kamenangan baline negara Ngastina. Mikirmu mung tekan semono. Mikirmu apa mung kaya ngono? Coba aku tak omong tak takon. Yen panemumu kaya ngono, kowe kleru Janaka, kowe kleru. Kowe aja banget-banget anggonmu kepengin ngarah baline kamukten negara Ngastina aja. Yen kowe ngarep-arep kamukten, kowe ora bakal entuk mukti ning negara Ngastina. Yen kowe ngarep-arep kaendahan, kowe ora bakal entuk endah ning negara Ngastina, kowe ora bakal entuk kaendahan apa-apa. Sebab sing bakal mbok gayuh lan entukmu nggonmu menang perang gedhe Bratayuda, entukmu kuwi eneke ming gelo, atimu ki ming gelo, eneke ming kagol, sartane kowe mengko ming ngresula. Mergo ngene, umpama ngasi iki mengko kowe menang, menangmu iki mung nyumurupi kraton Ngastina sing kothong, sing kosong, sing kumplang, sing ora ana apa-apane. Mergo bondo negara Ngastina iki wis entek, wis dientekke karo Prabu Duryudana. Kinarya ragat perang. Lah, nek kowe nganti menang, iki mengko sing mbok kukup kuwi mung para waranda, para jompo, bocah lolo, wong cacat. Kowe mapan ning negara Ngastina mung krungu tangise wong wadon pating jlerit, tangise bocah pating clenger. Do sambat goleki bapakne, ibune sambat goleki bojone. Kuwi sing bakal mbok entuke nek kowe menang. Inggih. Ning elinga ya Janaka. Nek kowe gelem tumindak kanthi ikhlas, kowe gelem tetulung sartane kowe bakal gelem ngopeni marang wong-wong kaya ngono kuwi mau, kowe bakal antuk mustikaning urip sing durung tau mbok prangguli kanugrahane sadurunge nggonmu nglakoni urip. Bali meneh, kabeh iki wis kodrating Gusti yen to Pandhawa iki dadi duta ngilangi angkara murka ingkang mapan ana ing negara Ngastina. Ya kuwi para Sata Kurawa sing utus kowe iki dudu kok pun Kakang. Sing utus Janaka, sing utus Werkudara lan para Pandhawa iki dudu kok aku, dudu kok Nata Ndrawati babar pisan dudu. Nanging sing utus kowe kabeh kuwi pancen Gusti kang karya loka, Gusti sing mangerteni kelawan kahanan apa ingkang sejatine bakal dirasake karo para Pandhawa. Janaka wadene Werkudara mangkah anggruha sesumbar mawa lindha bumi gonceng gumaludha kuntara ketuk gumaludha kuntara ketuk lumembang penyukan gumambang. Terkantos paripun iki sami mbal wacana. Raga semanten Nata Ndrawati paring jalokan ingkang rayi Sang Raden Arjuna tinampi dening satria ing Madukara. Dumadahan ingkang sami nyang barisaning para wadyabala nenggih putra ing Wirata Sang Raden Utarame Raden Prasangka cipta Rengganira. Nggih, Putu Prabu, aku ingkang prapta nggih.
Kajarian putra lamun kawekasan yen wis anggeni maya Wisnu Pratenta wis anggeni maya Wisnu Pratenta boten mangling rawuhipun Kanjeng Eyang Utara lan Kanjeng Eyang Prasangka ya nggih Putu Prabu ya Kaki Prabu Ndarawati Kanjeng Eyang kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ya nggih kula Janaka tak tampa Kanjeng Eyang Prasangka kula ngaturaken sembah kula kunjuk ya nggih kula Janaka pun Eyang tampa nggih nuwun mangke Kanjeng Eyang damel kaget sutanipun ingkang wayahing Ndarawati teka rawuh wonten mriki wonten wigatos menapa Putu Prabu wonten timbalan yektine nalika Kaki Prabu Ndarawati purna ngayahi gati dadi dutaning para Pandhawa sawaning Prajanagara Ngastina lan wis entuk kasil yen to perang gedhe Bharatayuda bakal kelakon sebab Ratu Ngestuna ingkang Sugeng lan Adreng ora gelem balekake negara Ngastina. Nalika semono pun yang wis matur sartane pun yang wis kandha yen to besok lamun to perang gedhe Bharatayuda kelakon aja pati-pati ana senopati ning Pandhawa ingkang maju yen to pun yang sakloron durung gugur ing palagan. Lah, kamong iki titiwancine nggih. Wis tumeka titiwancine pone yang dina sak mengko kudu maju ning pabaratan jalaran ngelingi marang labuhane para Pandhawa Puntadewa Werkudara ingkang dadi Jagal Balawa lan Arjuna ingkang dadi Wrahatnala pone yang iki rumangsa lara ati yen ora isa males budine para Pandhawa mula kang saka kuwi pone yang jaluki dipalihake Kaki Prabu Ndarawati supayane wektu dina sak mengko aku ingkang bakal ngalahke kelawan Begawan Bisma. Aridu mawara mangawara urahan tengaraning ajurit kung makuru kongso. Nun sewu Kanjeng Eyang. Mboten kateges kula mboten badhe ngeparengaken menika babar pisan mboten. Monggo menawi paduka badhe sabiyantu dhumateng para Pandhawa. Nanging menapa pantes menapa sae lan menapa trep menapa sak trepipun ning atasipun sing ngandika Kanjeng Eyang mriku ingkang dados sesepuhipun para Pandhawa. Teka sing tuwa maju dhisik sing enom durung temandang. Lho. Apa-apa ki rak kudu ndhisikke karo sing tuwa ta Kresna. Lho lah nggih laning nuwun sewu. Wonten mriki-mriki mboten gagas babakan yuswa. Menika babar pisan mboten nanging namung trepipun lan pantosipun menika ingkang muda ingkang nom riyen kajengipun ingkang maju ben. Kowe arep menging kelawan Poneyang ngono. Poneyang iki wis ngantepi sumpah prasetyaku yen to aku ora males budine para Pandhawa tetel kasatriyanku semono uga aku nggih Kaki Prabu ya inggih sampun menawi ngaten kula namung kantun nderek kemawon kula namung sendika dawuh sing ngandika Kanjeng Eyang Utara lan Kanjeng Eyang Wirasangka ya yen mangkono nggih aja ana wadyabala ingkang padha budal Poneyang sakloron wae sing bakal nebak barisaning para santa kula apa dene Begawan Bisma kae ngatos-atos Kanjeng Eyang ya
pripun Angger? Arjuna wonten maring adawu Dara crita kakangku apa aja mung meneng wae aja mung pendel wae kae pepundhenmu inggih marata diagi awat-awatana yen to mengko ngasi ketemper yudane mungsuh Begawan Bisma Arjuna apa dene Werkudara ingkang kudu maju ning pabaratan yo wis to kedawuh sidheng kakangku inggih Koko Prabu nyuwun pamit mandal Mas lan Koko Prabu Endhek-endhek si temunggal patenana temunggal apa dosane ngungkuli mring sasama aja di ndak kuat lah iya bener kandhamu lali sumber kadiwasan amuk Suramarata Jayamarata mbayan padha-padha ayo amuk wong Astina amuk Senopatine Kurawa ora pangling Kakang Premban Bisma wiladala lah kok teko malah ing atase sing duwe gawe perang Bratayuda kuwi Pandhawa sing maju lah kok teko ora pangling Yayi Raden Utara ora sakekan bebangal wong tuwa ora ngerti becik kowe wong tuwa ora mikir parat kudune derajatmu Brahmana kowe iki pendhita kudune ngeman lan ngelekke karo para sata Kurawa luwih-luwih Prabu Duryudana sing adreng kepengin kanake perang Bratayuda kepengin nyumuruhi patine putu-putuku para Pandhawa kowe ora ngelingake kowe malah meneng wae walah Yayi Utara tak elingke dikaya ngapa yen to pancen wis diniati lan wis adreng tak kira ora bakal bisa kelakon nggone Begawan Bisma
murungake kelawan perang gedhe Bratayuda. Yen to wis kaya mangkene kahanane Begawan Bisma gelem ora gelem belani bumi wutah gedhe putuku ya putu Prabu Duryudana. Ayo aja mung kowe nanging Pandhawa kae Werkudara kon tekan kene. Aku najan tuwa nanging nek kon ngladeni bocah-bocah nom ya isih wani sartane isih kuat. Sing dadi nyatane wae ora minggat saka karep aku lakon sirna margalayu Singalena Prateng lalis Yayi Raden Utara. Pecah dadamu wae parat. Ayo sambato wong tuwa mungsuh sing nom ya isih wani. Sambato wae wong tuwa. Lah ngono rada maju kok lempah. Mati kae. Oh. Mati. Aduh. Aduh. Oh. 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 Amo Surakarta wae. Wah, parat. Oh, parat. Perang gedhe kaya ngene. Bratayuda kuwi nggunakake pernatan.
Kudune perang ijen do ijen lah kok kowe keroyokan ora pangling Pratsangka. Dasar Karanyata ayu. Walah kok kowe pancak narajang perbatang narajang wewaler. Perangmu keroyokan, perangmu ngawur, perangmu ngisruh. Wong tuwa kok kian uwus. Wah! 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 Ajeng. Wah! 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 Begawan Durnawi. Cobi ta mangsawang nika mang prisani. Ning atase wonten madyaning perang Bharatayuda menika mboten parang keroyokan peraturanipun ingkang sampun dipun serat wonten ing buku. Buku apa? 1001 Malam. Rumangsamu apa? Ingkang sampun dipun serat lan ingkang sampun dipun sepakati jroning perang Bharatayuda menika mboten kepareng keroyokan, mboten dipun keparengaken perang siji mungsuh 5 utawi sampun dipun usani siji mungsuh 5 menika geng-geng wonten game menika. Terus sirmu Cabita menapa adil ning atasipun wah penemban Bisma menika namung ijen mungsuh utara lan Pratsangka menika napa adil? Walah pancen iya Begawan Durna. Walah utara Pratsangka kuwi mbelani karo para Pandhawa moko sing gawe aturan pernatan perang gedhe Bharatayuda ki rak mung Pandhawa. Inggih. Lah kok kae teko dadi gawe aturan dhewe diterajang dhewe kae karepe kepiye? Prayoganipun kados pundi? Durna wonten maring adhawa yen to penemban Bisma mungsuh wong loro kae mung ijin mengko tan muru ngomong bakal kasoran kridane. Keparengipun kowe mundya jemparing aku ya tak mundi jemparing. Nyiji-eding utara karo Pratsangka dimen gugur sirna margalayu. Inggih ngestaken dawuh Kakang Prabu Salya.
Amuk Suramarata Jayamarata. Bisma, Begawan Bisma. Kowe mungsuh putra Wirata tak ajar lah kok malah teka kowe ora mapan ning Tegal Kurukshetra karepmu piye? Kurawa senopatimu wong ringkih, senopatimu wong jiring getih Wediwati. Senopatimu wong weden ora wani ngadepi anak Wirata sing keroyokan. Mati aku. Ayo, Amuk Suramarata Jayamarata. Kurawa tekano kene mungsuh anak Wirata. Bisma, aja minggat. Aja minggat. Kakang Mas Utara. Kakang Mas Utara. Kakang Mas, lakon teka sing andika sampun kapupuh ing rana Madyalaga dening pabaratan. Kamangka niat kula lan niat panjenengan menika namung badhe males budinipun para Pandhawa. Kakang Mas, sampun ngantos kula dipun tilar, sampun ngantos kula ijen wonten ing pabaratan. Bisma, aja kaya wong jiring getih wedi mati. Anak Wirata durung entek. Anak Wirata isih kukuh. Mati aku. Kapupuh ing rana Madyalaga Satrukali. Sang Raden Utara Raden Warajangka nalika semantringe mlajar saking tebyan gesang kula Petruk. Lah kok dadi kaya ngene iki lha kok piye to? Pak iki piye Pak? Dirokti Petruk nggih. Iki Pandhawa urung ngetoni senopati to Le. Keparengipun Pak. Terus karepmu piye, Mir? Kamangka ndaramu ing Wirata sakloron wis gugur ning Tegal Kurukshetra. Matura ana ngersaning ndaramu Ndaraseta. Saiki panjenengane tapa ning Gunung Sokarini. Aturna apa sing lumadi ning Tegal Kurukshetra lan aturna nek adine sakloron wis kapupuh ing rana Madyalaga ana le goncang kancing langit kelap-kelap katon ler kencang ngengale serisang mawe gandrung ngestaken dawuhipun Bapak Semar Badranaya. Ngestoke dawuh Pak. Ngestoke dawuh Mir. Prepekana neng Gunung Sokarini. Gunung Sokarini. Ngerti Tru? Ora. Ngerti ra Gong? Ngerti. Gunung Sokarini, serahe gunung kidul. Rumangsamu kok ora. Ora usah kesuwen. Wis dipunggul semene ledho kegejekan. Petruk ana ndaramu Ndaraseta oleh. Mareka den mayetna sumuriris. Sumuriris eka bali titiyane katayane. Trisuna Purnama sasi.
mangawora-wora-worahan tengarane ngajurit gong magoro gongso walah piye nek wis kaya ngene iki nek wong topo ya arep tak gugah oh ya bualange watu wae se nek ora ngene mangsa ora dadi rumangsane apa golek kerikil kene wo la iki rada gedhe weh biaksat wah manus maning jajan harus taning baune pilis lanat sapa paning gugah macan turu parat ing atas aku ki lagi tetapa brata ning sak lengkeng gunung Sukarini lah kok malane wong bandem watu raine Raden Seta rumangsane apa parat nek ndi we sing bandem aku mau ndi Janji ora tekan kene wak pecah ndasmu kowe apa? Sing bandem niku kula. Petruk sing bandem ra iku mau. Nggih. Apa ora ana cara sing luwih sopan sithik? Kowe nggugah karo bendara kok sak geleme dhewe. Bataku mbok antemke ra iku. Lah mengke kula lajeng njabut wulu cumbu, mengke ndak entek mumpun kula jabut bola bali ya nggih to. Nah mengke nek kula lajeng jabut sing mriku mboten rukul meleh. Terus kula bingung niki. Lho lah iya lah niki karo bendara ki ra sing sak trepe. Lho lah nggih kula niki nggih sak trepe. Empan papanmu ki gunakno, kula nggih gunake empan papan. Ngaten. Niki pun senes wancine dolanan niki pun senes wancine sembranan. Petronapa ngaturaken ketiwasan. Piye? Perang Ageng Bratayuda pun dumadi. Terus Senopati Ngastina sapa? Senopati Negari Ngastina ingkang madeg wonten ing madeg Suranindra wonten ing Tegal Kuru Kasetra inggih menika pun Begawan Bisma. Lho, Kakang Perempuan Bisma. Nggih. Terus Senopatine Pandhawa sapa? Senopatine Pandhawa ingkang maju ingkang rayi kekalih Ndara Utara kalih Ndara Prasangka. Banjur sapa sing menang? Ora wedi. Wedi piye? Nah kula matur sampean mesti sampean duka. Ora, aku ora duka. Watone kuwi matur apa eneke? Aja mbok tambah-tambahi, aja mbok kurang-kurangi. Inggih, inggih. Ingkang rayi kekalih anu gugur Ndara. Piye? Ingkang rayi kalih Ndara Utara kanthi Ndara Prasangka gugur wonten ing Mabaratan mula keparat. Ora ndek derajat pangkat sak pecah ndase mau-mau. Rumangsane apa? Oh lah. Ana mong ngarep ngomong apa enake jare ora nesu ya sidole nesu. Ah, pripun nek pun ngenten iki, Ndok. Yo, maju. Ayo, maju. Oh, mundur. Setong isro.
Walah keparat tenan, wah edan mati tenan. Walah anak Ratu Wirata kok brangasan, walah pancen bedagalan. Terajangane kok kaya jaran nucul medal-medal sageleme dhewe ngamuk punggung Tegal Kurukasetra. Walah keparat wong tuane wae nek perang ora ngasih kaya ngono lah kok anake biayaan. Ibune tak kira ya ora galak kaya ngono kok anake kaya ngono ki turun sapa janjane. Kok gawe udu anake Prabu Mansukapati. Lah mbuh. Cangkeme sapa mau? Cangkeme sapa mau? Ora ngaku kepruk goto pecak nyawa mutar kabeh. Sing madeg suraning driyaning Tegal Kurukasetra ora kejaba mung putra ing Wirata sing jenenge Setawa. Ya mung trajange kok kaya wong ora duweni tata krama, trajangane kaya wong ora duweni Subasita, trajangane kaya mendem. Trajangane sak geleme dhewe. Dumeh ngerti adine sak kloron wis padha modar, wis padha nglasak ngatang-atang dadi batang. Lah kok dadi sageleme dhewe tumindake. Raden Seta. Sawangen iki putra ing Mandaraka Raden Rukmarata. Aku nglepasake jembaring kener dadamu ora sirna margalayu aja takon dosa kowe parat. Mati dening aku kowe. Amuk Suramrata, Jayamrata embang yen padha-padha. Begawan Bisma kon tekan kene. Wah. Sopo nyawur pasir iki, Mas? Cuthik kok disawur-sawurke iki karepe piye? Wola. Ora pangling kaya anak Mandaraka rusuh trajangane. Bola-bali iki nek bayi wingi sore urung iso mikir, urung iso tangkal temangkar pikire, urung iso ngasah budi pekertine. Wis andang kesusu rabi ya kaya ngene iki. Walah. Yo, aku arep nyoba tak ecene bocah kae. Mati dening aku kowe. Wong iki nek mung arogan ning ngarep ngangah-angah sombong kaya ngono anggak watekanmu mungsuh pusakaku mungsuh pusakane Raden Rukmarata Sirna Margalayu.
Pandhawa iki lho deloken. Senopatimu wis kapupe ngrana Madyalaga. Ora mangsane apa anggepe apa? Wong Astina deloken endi wae Remban Bisma mau. Kon delok Nyenopati iki kaya ngene iki carane, ora kok sithik-sithik mundur, sithik-sithik larat. Anggepe apa ora guna le dadi senopati. Modar kowe. Rumangsane apa? Wong bayi wingi sore arep nyepelekke karo wong tuwa sing wis buntas kawruhe. Cuthik kok disawur-sawur. Mati dening aku wae parat. Rumangsane apa? Aduh kira anakku Rukmarata. Anakku walah wis tak omongi to nggih nek ora entuk dipali ae wong tuwa aja sak geleme dhewe aja mung nuruti marang kanepsonmu nggonmu kepengin maju ning pabaratan iki dudu perang bahen-bahen dudu perang ampyak awur-awur Bratayuda iki perang suci lah kok dadi kowe wah kapupe ngrana Madyalaga parat Seta Raden Seta kowe wis mateni anakku wis ngilangke nyawane anakku utang nyawa saur nyawa aja minggat lho Raina sumubang nyawangarono kadenetraning uga rapuh sabdaning kukiloring kanegara sagetra nikidung ning hakong lir wuwu sing bene panca malah ora pangling putra Wirata Yayi Seta dasar kepara nyata Kakang Remban Bisma ayo kowe wis mani mateni adhiku sakloron. Kowe kudu wani nyaur patine adhiku sakloron Yayi Utara lan Yayi Rajanga. Lah kok dadi trajangmu kaya mangkono, ngubal-ubal pusaka kowe ngoman-omanke kadigdayan. Wadyabala saoke-oke saka negara Ngastina tebak mundur karo pengamukmu Kokyan cangkep parat. Wah, mati kowe rumangsane apa wong tuwa mati disana Panten Jawah kalenggak Sang Senopati Agung nenggih Sang Mahatmara Siwara Bisma ingkang taman pusaka gada Kyai Pecat Nyawa kagunganipun Sang Raden Seta Sang Resi Bisma dawah aning gisi ing kali Gangga
ya kang sinebut Bengawan Ganggo. Sangedene ora grantes ngresula nenuwun marang Purba purbaning Gusti ingkang wus abadan sukma. Nalika semanten mandheng ciptaning Sang Resi Bisma nenuwun pitulungan saking para Jawata nenggih ingkang wus abadan sukma nenggih ingkang Ibu Sang Bathari Gangga. Yata laruta sangking kutha sang guru kula yana mutusa sang Sri kira anakku Dewa Brata lako teka dadi kedarang-darang lelakonmu kaya mangkono ya Ger. Aja pati-pati kowe kalah nggonmu milani para sata Kurawa. Pun ibu ya Dewi Gangga ya Bathari Gangga maringi pusaka kelawan sira Bisma Dewa Brata. Pusaka iki bakal yen to tumamana dadane Raden Seta bakal sirna margalayu ya mung kanggone mung sepisan wektu wae ya Nggir. Aduh Kanjeng Ibu. Minggat nanti wong tuwek mau. Bis mau. Kok dadi anggak kaya mangkono wewatekanmu Putra Wirata. Sawangen yen to Begawan Bisma wis kaya ngene iki, yen to aku wis nyekel pusaka Kyai Pamungkas, aja kok jamak lumaring menungsa. Nadyan menungsa didaya wae mesti bakal sirna margalayu. Ya jemparing tak lepasake bakal dadi serana nggonmu bali sowan ngono ngayonaning Gusti Kang Karya Loka Raden Seta. Oh Pendhita tuwa bangka kwek-kwek mikir mungsuha sing enom ngene parat ora-orane aku kalah mungsuh dapur Amursi Bisma mati aku. Nah, sampean
seta kang kinarya wangsit pindha kombang sapa matu sarining tawang Begawan Durna kula wonten dawuh Premban kaya ngono kae wong ki yen to mongko kang sesumbar ora wurung ngomong malah bakal kewirangan kaya sing jeneng seta kae. Oh, lole. Mula kula menika mboten gadahi ambisi kok Premban. Iya. Duwe gegayuhan menika nggih kena ning ampun ki aja terlalu ambisi to. Kok nek terlalu ambisi mesake liyane terus apa-apa kok manut karepe dhewe. Niku mboten prayogi Premban. Iya. Disawang wae. Wis 3 senopati ning Pandhawa sing kapuping rono Madyalaga. Coba Pandhawa arep ngetoni senopati sapa? Mangga kula dherekaken anggenipun ningali kontenipun para Pandhawa teng Tegal Kurukasetra Penemban. Den prayitna semuri reseka balik Kakang Semar kula sinuwun Kresna apa Kakang Kakang Semar kula sinuwun wes iku mah rampung wonten dawuh sinuwun Ndarawati wis 3 senopati ning Pandhawa ingkang kapuping rono Madyalaga. Ha nggih. Merga sangka Resi Bisma ingkang ampuhe kagila-gila. Digdaya sekti kalintang jaening perang. Nek wis kanane kaya ngene iki terus kepiye Kakang? Banjur apa ingkang kudu ndak lakoni supayane bisa ngundurake barisaning para Sata Kurawa ingkang dipandhegani dening Hyang Bisma? Kula tak cerita nggih. Penemban Bisma niku mboten isa dikalahke kalih sinten-sinten. Merga nuwun sewu, sing jeneng Dewa Brata niku riyen nom-nomane Bisma. Niku gurune wong manah. Ngono Kang. Ha nggih. Mboten enten sing isa ngalahke skill olah kredaning jemparing saking Dewa Brata niku. Arep titi sing dewa mboten iso ngalahke. Arep umpama aku sing maju banjur aku Triwikrama. Apa kira-kira iso ngalahke Kakang? Lah, cetha mboten. Loh, banjur apa keringkiyane Hyang Bisma? Keringkiyane Bisma niku nuwun sewu. Siji nek diomongke ming saru janjane. Nek diomongke ngisi-nisini liyane. Keringkiyane Bisma niku wong wedok jenengan. Lho, apa iya? Ampun to mang golekke pengguna sekitar. Ken maju mboten sah ken napa-napa kon nyawang Begawan Bisma. Rak mati. Apa iya, Kang? Ha nggih, mboten kaya mang coba mawon.
Arjuna kula wonten paring adhawuh. Surak mawurahan menengker gumuruh kahananing perang ana ing Tegal Kurukshetra. Inggih. Campuring Sang Begawan Bisma ya Resi Dewa Brata. Nalika semana kasembatan gawe sarana gugure Kanjeng Hyang Seta. Lajeng wigatosipun Kanjeng Koko Prabu manggi ingkang raying Madukara kados pundi? Arjuna Kula wonten paring adhawuh. Aku arep njaluk sak biyantumu oleh apa ora? Kula kedah sak biyantu kelawan para Pandhawa. Lho lha kowe iki pirangane Pandhawa sih? Wiki. Inggih. Lajeng menapa kula kedah maju wonten ing pabaratan campuh lane Yang Bisma? Ya mestine ngono. Mestine ngono aku mergo aku arep njaluk sak biyantumu. Koko Prabu piye? Kanjeng Hyang Bisma menika sesembahan kula menika pepunden kula ingkang paring ilmu dumateng pun Arjuna. Menapa ugi badhe kelampahan ning atasipun kula menika wayahipun Kanjeng Hyang Bisma badhe mentala mejahi dumateng pepunden kula piyambak. Nek ngono kowe ora gelem Lair lan batos kabedal-dodo kula kapundhuta manah kula mboten badhe sagah maju wonten ing pabaratan. Werkudara gelem ora? Gak. Gak gelem. Gak. Arjuna ya wegah. Inggih babar pisan kula mboten sagah. Ya nek pancen siadi wegah, aku tak nyilih bojomu oleh ora? Mangkir iki. Paduka mbok nek ngendika niku ngati-ati. Menika dipun pidhangetaken piyai kathah. Bojo kula nggih kagungan ningsun. Iya. Lho lah iya. Aku arep nyilih bojomu ki ora kok arep tak jak dolan kuwi ora. Lajeng badhe dipun menapakaken. Sri Kandi kon rene. Yayi para Sri Kandi. Iya, kon rene. Badhe wonten dawuh menapa? Mong kari mangkat semaya wae. Inggih Kakang Mas, ngapunten. Manutya yutama ngambararum sang kusuma Yayi para Sri Kandi kula wonten maring adhawuh Kanjeng Koko Prabu nimbali kelane ingkang rayi pun para Sri Kandi. Iya. Wonten wigatos menapa wonten janur gunung Kadingaren kula katimbalan swanten kesa madu Kanjeng Koko Prabu. Senopati negara Ngamarata ora ana sing isa nandhing katigdayane Resi Bisma. Kamangka karingkiyane Resi Bisma kuwi mung siji perkara, ya kuwi wanita, wedokan ya wong wedok. Lajeng marang Paduka Kanjeng Prabu kados pundi? Kamangka ning negara Ngamarta kuwi ana wong wedok sing duweni pemantekan wani nekat sartane yen to pancen ana suwijining perkara kuwi luput mesti uga bakal diadili. Sing ora kejaba wanita kuwi mau mung Yayi Para Sri Kandi. Lajeng kula kadhawan menapa? Yayi Sri Kandi tak patah madeg senopati madeg Suraninggra ning Tegal Kurukshetra. Kalahna kasorna kridane Kanjeng Hyang Resi Bisma. Ngopo kok menteleng tanpa kedhep? Nuwun sewu. Paduka menika nalaripun wonten pundi? Lho, aku wong tua kok nalar-nalarke ngono kuwi arepmu piye? Menika piyai putri. Lah lho lah iya wis ngerti nek Sri Kandi ki wedok, Sri Kandi Lenang ya sengara dadi bojomu.
Rasa guyu kowe. Rasa guyu. Ngopo? Kowe arep ora trima? Menapa pantes menika piyai putri badhe majeng wonten ing pabaratan Arjuna, wonten timbalan. apa gek mbok kira wong wedok kuwi ora kena nyambut gawe ngono apa piye? Apa rumangsamu wong wedok terus ora dikaparengake maju ning pabaratan, ora entuk perang ngono apa piye? Coba gagasen. Pemimpin-pemimpin ning alam donya iki sing wedok kuwi ya ana akeh. Bupati kene kuwi cetha wedok, cetha putri. Bojomu arep maju perang kok ora tau keparengake. Niku rak bupati senes senopati. Loh, perjurit wedok ya akeh. Coba gagasen. Nanging menapa pantes menika sanes garwa paduka Kanjeng Koko Prabu teka badhe dipun suwun majeng wonten ing pabaratan. Oh, berarti kowe ora ikhlas. Nek ngono kowe ora ikhlas bojomu digawa wong liya, ngono. Mboten kok ngaten, kula menika mung nyuwun supados paduka Kanjeng Koko Prabu sampun ngantos ngejak dumateng pun Wara Sri Kandi. Nek ngantos paduka Kanjeng Koko Prabu nekat badhe dawuh lan Yayi Wara Sri Kandi majeng wonten ing pabaratan, mengke Pandhawa mati sedaya. Kula pistol siji-siji. Rumangsamu apa iki senengamu kok kaya ngono? Sri Kandi gelem apa ora? Iki menawi kula namung sendika ndedereke mawon. Jernyatanipun menika ingkang dados kewajibanipun ingkang rayipun Wara Sri Kandi. Ojo ya diajeng ojo. Jejantung ing atinipun Kakang ala batu-batu ban. Ora kira-kira. Kula menika namung badhe ngayahi gati lho pangeran. Kula menika mboten-mbotenipun menawi kawon. Jernyatanipun Kanjeng Prabu Ndarawati sampun ngendika bilih karyanipun Resi Bisma menika manudya. Ya wis sakarepmu. Sakarepmu. Sesuk rampung perang. Ora sah mulih ning Madukara, tak balekke ning negara ing Pancala. Nesu. Anggep ya apa? Anggep ya kula mboten iso pados sing luwih bagus saking sampean apa pripun? Nek ngampus mengke kula pados sing luwih bagus, kula mboten angsal, kula baleni lho, pangeran. Anggep ya ming padha wae. Maju Sri Kandi, nyuwun pamit tambeng mengestu Koko Prabu. Oh yeah, oh. Dinotote lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ronanggana magawe klarira wang-wang Astungkara sidam sekaring bawana langgeng. Lah kok dadi Pandhawa ngajokke senopati, mongko senopatine wong wedok, senopatine manudya. Apa Pandhawa wis kentekan satriya, apa Pandhawa wis kentekan akal? Apa Pandhawa wis kentekan wong ampuh, apa pancen Pandhawa wis kentekan wong digdaya? Apa malah Pandhawa dhewe ora wani sartane ora kewagang? Nampa sing dadi kadigdayane Resi Bisma, batu-batu wong tuwa kan gunem tanpa guna. Ayo diwalik menyuruh meneh. Diwalik menyuruh meneh. Wela,
Edan-edan. Wong wedok kamangka omongane seru bengok-bengok. Ya Ben. Nek omong aku seru suaraku bengak-bengok terus kowe ngopo? Lho. Karo wong tuwa babar pisan ora ngajeni. Nuwun sewu lho Penemban Bisma, nuwun sewu Kanjeng Eyang. Wonten ing madyaning perang Bratayuda mriku mboten gagas Subasita, ora gagas tata krama. Sing jeneng paprangan, sing jeneng pabaratan kuwi eneke mung menang apa kalah, mati apa mukti. Ya. Yen to pancen kuwi sing mbok karepake, yen to pancen Pandhawa wis padha kentekan nalar, kentekan akal. Tumuli dawuh karo Begawan Bisma. Utawa dawuh kelawan Wara Srikandhi kon maju. Mungsuh Begawan Bisma ya ora apa-apa. Ora apa-apa tak ladeni sak kuatku sak betahku mungsuh kowe. Ya. Tuwa-tuwa tok mung kari karepe. Ora-orane iso suwe mungsuh Srikandhi, Pak Tobat. Walah bocah kok lingece. Ya. Ora bakal tak tinggal mundur sejangkah. Yen to durung gumlundung mestakaning Sang Begawan Bisma, Srikandhi eneng kene bakal kato di sepira kadigdayane Resi Bisma mungsuh Wanodya. Ora bakal iso menang mungsuh wong lanang. Ya Ben. Yo, asli. Mati kowe. Lumpruk Sang Senopati Agung. Nalika semanten wonten wujuding cahya saking dirgantara sumlorot nganti kaya ndaru tetarungan anenggih tansanis kejawi namung sukmaning Sang Dewi Amba garwaning Sang Resi Bisma dukunane putring Kasipura ingkang nulya methuk dumateng konduring Sang Dewa Brata nalika semanten giya manjing wonten angganing Sang Dewi Wara Srikandhi. Nalika semanten Sang Dewi Wara Srikandhi ingkang kaya-kaya wis pepes bayo kang tapis gumrekah duka yayah sinipi garweng Madukara wau. Ngatasi wong lanang kok wani ngantem karo wong wedok. Wani nyamah karo wong wedok batobat nganti aku kontal ora eling aku tiba ning kene piye. Rumangsane apa? Ya Begawan Bisma. Aku nglepasake jembaring Kyai Pamungkas kowe ora sirna marga laya aja diundang Dewi Wara Srikandhi Begawan Bisma. Oh
marata imbang yen padha-padha. Ayo. Ayo. Nadyan to Begawan Bisma ki wong tuwa, ora-orane kalah karo wong wadon. Mati aku. Mati aku. Mati aku. Wah. Mati aku. Nalika semanten Sirna Margalayu Sang Resi Bisma pusakaning Sang Dewara Srikandhi ngeneng ngener jajaning Sang Resi Bisma ya Dewa Brata. Nalika semanten Sang Dewara Srikandhi ingkang srupan sukmaning Sang Dewi Amba satemah kaya-kaya wong kelangan koncatan malang kendali diri. Nalika semanten sukmaning Sang Dewi Amba oncat saking raganing Sang Para Srikandhi methuk sukmaning Sang Dewa Brata Dupion cat saking raganing Sang Dewara Srikandhi sukmaning Sang Dewi Amba nglumpuruk tanpa daya getun awit sedanipun ingkang eyang. Tobat Kanjeng Eyang. Oh. Kanjeng Eyang. Kula sampun damel surana gugur matur Kanjeng Eyang Bisma kenal kandha. Tobat. Desta temen ing atasipun kula menika tansih wayah paduka piyambak. Teka kula wantun kados tumindak kados mekaten dhumateng paduka Kanjeng Eyang. Tobat. Kanjeng Eyang. Sewu-sewu kapatan kula nyuwun mangapunten Kanjeng Eyang mugi saged manjing wonten ing swarga loka Kanjeng Eyang. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.